Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah Wa syukurillah Wa nikmatillah Masulatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin wa mawalah La khawla wa la quwata illa Bila amabatu Kunjuk temateng penyanyi pun Bapa Purwanto ingkang kula hormati. Maliki dateng pinjenipun Bapa Surata, S.Pd., kan gerwa ingkang in tansah kinurmatan. Para pinisepuh, para rawuh, para tamu pelenggah kakung sapa putri ingkang sidang ing menengging karhayan. Kepareng emdhi kesa denipun kula matur minangka saking kadang kula Nyen pun popo kapten lek Trisno dan ibu Siti Koni, Kepala Langkurumin, semoga kedir akan kita sarang-sarang. Sami tang sangujo akan rawas puji dan syukur kita datang Allah Subhanahu Wa Taala. Engkau Allah saat sampun barang nikmat dan hidayah datang ke studio. Atehinawatan ing di kalangan binikau kita sahmi sakit saham, ngestreni. menggah pargiyan dapeng pinanganten wonten ing siang punika. Nyandepun Bapak Purwanto ingkang mati. hormati. Emiki kula ingkang piniji saking kadang kula nem. Nyandepun Bapak Kapten Lek Trisno dalem Ibu Siti Konia. Ing sepindah. Nyandepun Bapak Kapten Lek Trisno Darsan Ibu Siti Qoniah. Ngaturaken salam so Mugi kunjuk dumateng panjenengan pun Bapak Surata SPD sekan karo dalem lumai pertajeng para kulongso. Kan diatur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. cangkep ingkang ongkale. Ini kulo este sampun kepareng ngani pinanganten kakung anak Mas Bagus Iqbal Maulana Ihsan Sarjana Teknik kaleres putra kakung saking panjenipun Bapak Kapten Lek Trisno dhaset ibu Siti Unia inggih menika kanthi atur bismillahirrahmanirrahim Putra teman dan kagung, Kulo pasrahkan datang penyanyangan. Yang kelajani pun, Suruh sangat penyanyi Bapak Kapten Lek Trisno, Dalesan Ibu Koning, Bapak pilih mangke, Sampun dawah lantetio, Dalipun penyangki, Panggipun penyakantin, Mugi, Yang engga keinggal, Kapangki haken, Miturut satanan, Yang Sampun lumapa, Watan yang kelajani, Yang kelajani pun, Awit Panyunpun Bopo Kapten Lek Trisno, Dasar Ibu Sidungona, Bileh Binjang, Tanggal 3 Likur, Juli, Warsa Kalehewu, Kawan Likur, Watawes Tabuh, Songo, Injang, Kepareng Putra Temanten, Sekalian, kadhereken wonten ing perum pondok baru permai inggih mapan wonten ing gedung ad-daybah wonten ing kali pepelen inggih saperlu kepareng badhe kasunaken tamba ing jurung tunggu pangestu murih anggenipun putra temanten lumban bran agung tansah manggio, rahayu wilujeng nirbaya nir ing samikala Yang ini pun bapak-bapak perhatian saya menghormati. Bapak pilih kuloh sak panggung umjung. Angin pun marak wanten ing pismu paharjian. wonten seharus ikin pun kirang toto lantik. Kirang tapsilo. Kuloh ingin menongko keparang. Hanya puwi menggah lampai pinanganten pinang anten kakung. Kuloh tangsahnya dong diduka sehu-sehu lebedensi akung panggung mbah lan semanten aturipun bapa kapten lek trisno dhasan ibu koning ahlul madar kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh